terus. Baru dapat segini udah mantep, lur. Oke. Mantep lur. Terus mantep nah lur. Oke. Kayak lur traktore lur. Karena dorong lur. Ora kuat mobilnya lur. Mantep. Apa saya nak supir ya begini? Wah, sing rasa ngangkat mau. Pakai kimo ya, Mak. Mah, anu ratek. Anu, tombake urang dawa. Tombake tek kurang dawa titik timbang. Jeblek. Tombake sing kira dawa, wis kira dawa. Tombake pas hari. Wih, tombake jen. Ya. Ini ganti anyar apa? Rehat. Anyar. Berapa bisa ya, Pak? Sama bude. Kamu apa hari tombak? Diabani mo kiri ngono lho. Kiri mo.
kowe. Terus. Terus. Kanan kanan. Lari. Terus di depan kan. Ngarep. Hah? Ngarep kan sing ngepe mantan sampean. Terus. Terus. Titis ngono sih. Pak. Terus. Oh, Pak, saya. Up. Ini mau. Drang awake go wedi ukur nggeseri. Apa tahu yo? Yo. Awake go wedi lho. Bos, sampai. Terus. Itu tak kancing ya. Kalah. Yep.